Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Iva Zaiwian Ula saking 11 broadcasting lan perfilman kalih badhe macaake geguritan Satya lan Wengi. Satya lan Wengi. Megate hawa panas, nyumamburati cahya biru sing ilang. Tawang-tawang wis ganti werna. Kasusa gumlising ing kewan padha bali. Sumunare wanehi sore dadi siji ana ing wanehi wengi. Lebur mumbul kaya kapas, kegawa lungane candra. Sunar rembulan madangi jagat, nyawiji kaya wit-witan kan rindang. Satitik cahya ing pepeteng, kaya paring kabar api. Cikap semanten geguritan saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.